Surat-surat monco sami asuko-suko manangge kaksae sampun kirang sekare kami Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Kemis wage 11 Juni 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer peladosan. Para adi yuswa, nalika ibadah panutuping katekisasi ing GKJ Magelang, sedaya murid katekisan kapuri ngisi blangku badhe lelados menapa ing gereja. Peladosan saged arupi dados song leader, organis, LCD, streaming, pengurus komisi lan sak piturutipun. Kaangkah para katekisan boten namung rampung sinau babagan pimulang Kristen, nanging ugi lelados ing menapa kemawon. Setunggal Korintus 12 ayat 50 lan gangsal. Peparing iku warna-warna, nanging sang roh iku mung siji, lan wujuding leladi iku rupa-rupa, nanging Gusti iku mung siji. Pasamuan Korintus, mila kaparingan marupaning karunia, marupaning kesagetan peladosan, nanging ingkang dados perkawis kathah ingkang gumunggung kalian kesagetan wau lan ngasoraken kesagetan liyan. Milanipun Rasul Paulus ngemutaken pasamuan Korintus punika setunggal raga lan sedaya kesagetan punika saking Gusti. Milanipun sedaya kesagetan kaginakaken kangge mulyakaken asmanipun Gusti. Para adi yuswa, kita sedaya sampun kapiji dening Gusti, kaparingan maneka warni marupinging kesagetan. Sedaya peparing mila boten sami, nanging emuta bilih kita sedaya lan peparingipun Gusti ingkang kaparingaken dhateng kita punika mirunggan. Milanipun tanpa mangu-mangu kita ginakaken sedaya peparingipun Gusti kangge lelados dhateng Gusti lumantar gerejanipun. Awit saben peparing ingkang kaparingaken punika mila mirunggan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngemutaken menawi peparing paduka arupi kesagetan karunia punika mirunggan saking paduka. Lumantar perkawis ingkang mekaten kaangkau, kawula ugi tetep lelados senadyan to maneka warni peladosan. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah maringi berkah ing satata gesangipun. Mirunggan kawula pasrahaken kaudripun Ibu Evi Kristanti, warga GKJ Sragen Blok 3 ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit gegayutan kalian organ dalam. Kawula pitados paduka mboten nikaaken, malah kepara paduka saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon. Amrih Ibu Evi Kristanti menika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Ibu Dalhar, wilayah gangsal GKJ Magelang ingkang dasak mangke nembe mondok ing griya sakit. Kawula pitados paduka boten nikaaken, malah kepara paduka enggal maringi wetahing kesarasan. Kala pasrahaken Ibu Sunarti, warga GKJ Salaman, kawula pitados paduka ugi badhe tansah paring kegiatan, malah kepara bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito, GKJ Ngalian, monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah Eyang Sarwito menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Ibu Ratiningsih, GKJ Ungaran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun.
Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, Sederek Agus Supardiono, Lare Astama Kusala, wayah buyutipun Ibu Sukarjo GKJ Plengkung, kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso ing GKJ Banyumanik, Ibu Wardoyo GKJ Pugeran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Kaeksi Wilayah Sekawan, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, lan ugi Ibu Mariati, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi, GKJ Wedi, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Ananda Gisele, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto, sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Risti Ningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti,
kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangkin nembe nandhang sakit lan ing pemulihan para ati yuswa ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Asura-sura konco